khawfi al-hazanu da'i. Alamatul khawfi utawi tondo-tondone wong sing duweni wedi dhateng Gusti Allah iku al-hazanu prihatin ada ibu kang langgeng. Syekh Al-Karmani niku termasuk ulama sing ahli hikmah. Di sanad-sanad ilmu ijazah niku akeh sing melewati beliau. Di antaranya termasuk dua kali. Beliau ngendika alamatul khaufi al-hazal da'i. Tondo-tondone wong ku nek wedi karo Gusti Allah niku susah terus uripe. Susah terus maknanya susah terus piye? Karena kita pahami dulu sing jenenge wedi niku kaitane karo perkara sing bakal kelakon. Ya. Sing jenenge wedi iku kaitane karo perkara sing bakal kelakon. Mbok iku wedi kelangan perkara sing disenengi utawa ketimpa perkara sing ora disenengi. Akhirnya wedi mikir. Misalnya secara duniawi mawon wedi kelangan perkara sing disenengi. Wah aku ndidit akeh, engko nek ilang piye? Engko nek eno maling perampok piye? Akhirnya kan prihatin. Susah, khawatir. Hondaku kok nek dibegal wong piye? ATM ku piye? Nah, ini kan takut kehilangan sesuatu yang disenangi. Utawa wedi tertimpa perkara sing ora disenengi. Waduh, aku nak pegatan karo bojoku piye? Nah, ini kan kehilangan napa perkara sing ora tertimpa perkara sing ora disenengi. Aku kok nek putus karo cewekku piye? Aku kok nek ora ketampa kerjaku piye? Nah, niku contoh-contoh duniawi. Saiki mergo kita berbicara tentang Gusti Allah niku wedi wong kapan duweni wedi kita diajarno wedi karo Gusti Allah. Niku tanda-tandane al-hazanul da'im. Jadi prihatin terus. Prihatin karena orang yang takut itu selalu berpikir jangka panjang. Jadi engko. Wedi perkara amalku iki piye nek ora ditampa? Amalku piye nek ora sesuai karo sing dihendaki Gusti Allah? Engko ngamalku nek ora diangkat karo malaikat piye? Engko nek aku sampai ora entuk nggon surga piye? Nek aku takut kehilangan atau ora kemanut perkara sing disenengi. Engko aku nek saiki perkara sing napa? Perkara sing ora disenengi ya, engko anak aku ning neraka piye? Engko nek aku sehingga al-khauf hidupnya selalu prihatin. Jadi prihatinnya nek kita kembalikan pada Gusti Allah niku bukan karena duniawi mau sebagai ibrah, sebagai penyeimbang logika ben gampang diterima akal. Nah, nek wis ngono wong sing duwe sifat wedi dhateng Gusti Allah, akhire sing dipikir iku entuk ridhone Gusti Allah apa entuk murkane Gusti Allah. Nek wis ngono wong ngati nglempar. Ya, dadi nglempar bahasane ora kuat apa-apa. Jenenge nek wedi ora kuat apa-apa. Akhire diimbangi dengan ajaran rojak. Ya, barkhauf niku ajaran rojak. Ya, rojak niku pengharapan atau sugesti ya. Nah, akhirnya ana sing ibaratno antara takut dengan pengharapan niku laksana sepasang gunting atau sewiwi. Gunting isane gunung niku napa ana rong pasang. Sampeyan nek duweni wedi tok tanpa ana rojak akhire malah nglembar rojak tok. Semangat ngamal, semangat zikir dan seterusnya tanpa khauf
ya oleh zikir oleh salat tapi maksiate juga mempeng. Jadi ben maksiate kekerem ngibadahi ada jalan niku harus dipadukan antarane duweni sifat wedi dhateng Gusti Allah lan duweni sifat pengharapan akan rahmati Gusti Allah. Wa qala lan ngendika sapa Abdul Qasim Al-Hakim, man khafa min syai'in haraba minhu. Man utai sapa wong iku khafa wedi sapa man min syai'in maring suwiji-wiji haraba mongko mlayu ngeduh sapa man min husangin syai'. Wa man hale utai sapa wong iku khafa wedi sapa man minallahi datang Gusti Allah azza wa jalla haraba mongko mlayu nyedak sapa man ilahi maring Gusti Allah. Syabul Qasim Al-Hakim mendika sapa wonge wedi karo perkara, wedi karo makhluk, maka dia akan menjauh. Secepat kilat lari menjauh. Kulo jenengan wedi karo wong, mesti napa? Mlayu. Wedi karo wong wedi. Ana wong wedi diwedi-wedine ana pocongan. Kira-kira jenengan iku mendekat apa menjauh? Nek mendekat justru tandha napa wani. Tapi nek wedi tandha napa ngedut. Niku nek karo makhluk wah kono ana penjabretan, kono pembegalan. Akhirnya kita menghindari jalan itu kan. Jadi man khafa min syai'in haraba minhu, barang siapa yang takut kepada sesuatu, takut kepada makhluk, takut kepada manusia, takut kepada setan, takut kepada apapun selainnya Allah, haraba minhu, dia akan menjauhinya, dia akan lari darinya, lari menjauh. Wa man khafa min Allah azza wa jalla haraba ilaihi. Sedangkan sapa wong sing wedi dhateng Gusti Allah, dia akan lari untuk mendekat. Anane wong nek wedi karo Gusti Allah, iku ora kok ngedoh, justru napa? Nyedak. Wong kok wedi karo Gusti Allah, iku akhire menghindari larang-larangan Gusti Allah sebab wedi kena siksane Gusti Allah. Dinyedak ibadah, melaksanakan perintahnya, gelem ngaji, gelem sholat, gelem zakat, gelem sedekah, gelem dalam hal-hal yang positif sebagai bentuk takut datang Gusti Allah. Dan ini bukti bahwasanya Gusti Allah memang mukhalafatuhu lil hawadis, lain atau berbeda dengan manusia, sehingga untuk praktek takutnya itu pun sudah lain. Wa su'ila lan ditakoni sapa Dunun Al-Misri rahimahullah ta'ala, mata ing dalam kapan ya tayassaru dadi gampang alal abdi ngatasi kawula apa sabilul khauf, dalane duweni sifat wedi maring Gusti Allah. Faqala mongko jawab sapa Sayyidun Al-Misri, Ida anzala nalikane memposisikan sapa wong nafsahu ing awake wong manzilata saking ing posisine wong kang lara, yahtami mongko njaga sapa wong min kulli syai'in saking saben-saben perkara sing iso ndadekake tambahi lara to pantangan-pantangan mukhafatan karwati tulasakomi ing suweni lara to tambah lara to ora mari-mari. Saya dulu nanti dipun tangeti ya kita semua niku kan diajarake kan duweni sifat wedi, bahkan sifat wedi datang Gusti Allah termasuk makom sing dhuwur, pangkat sing dhuwur. Bukti nek menungso niku bener-bener nyedak datang Gusti Allah. Sebab dengan takut akhirnya dia gelem nglakoni perintah Allah, ninggalake larangane Allah. Sebab takut dari Gusti Allah niku disertai dengan sifat hebahnya wibawane Gusti Allah. Iki
Kalau jenengan nek takut kepada seorang tapi disertai dengan hebat, ya karena rasa wibawa. Niku akhirnya kan wedi nerjang apa sing dadi larangane. Sing ono mbok kepen golek ridhone, kepen golek senenge. Piye bisane disenengi. Nah, mula kita menungso kapan wis duwe sifat wedi dhateng Gusti Allah iku yang terpikir piye bisane awake dhewe entuk ridhone Allah. Disenengi Allah. Nah, menungso isane entuk ridhone Allah, disenengi Allah. Niku ya ngedohi larangane Allah. Ngerjano perintah Allah. Saiki mata ya tasalu ala abdi sabilul khauf. Terus piye carane kapan mangsane menungso iku iso gampang duwe sifat wedi? Carane njur piye? Untuk menanamkan takut kepada Allah niku kita harus akui lebih sulit daripada takut kepada makhluk. Kula jenengan diweden-wedeni siksane Allah ora wedi, gitu. Diwedeni neraka ora wedi. Tapi diwedeni karo ana begal, diwedeni langsung maling wedi. Padahal kita harus lebih takut kepada Allah daripada pada yang lainnya. Tapi praktek uripe awake dhewe lebih takut marang makhluk daripada marang Gusti Allah. Awas ya, kowe nek nyelelek mlebu neraka. Ora wedi, nyatane jake sing langgar, cek akeh nyelelek. Tapi awas ya, kapan kowe nyelelek engko tak antemi, sing ngancam menungso. Wedi awake dhewe. Akeh wedine. Akhirnya jur piye supaya awake dhewe lebih bisa menerapkan rasa takut, menanamkan rasa takut dhateng Gusti Allah. Niku cara-carane ditakokake dhateng Syekh Dunun An-Misri. Akhirnya beliau jawab, idza anzala nafsahu manzilatas saqim yahtami min kulli syai'in mukhafatan lis-saqam. Ini ya. Menungso iku gampang oleh duwe rasa wedi dhateng Gusti Allah sehingga gaya hidupe iku ora saenake dhewe. Gaya hidupe iku sesuai dengan real yang benar. Idza anzala nafsahu manzilatas saqim yahtami min kulli syai'. Nalikane ana menungso iku memposisikan dirinya seperti orang yang sakit. Niku dia pasti akan menjaga dirinya dari segala pantangannya. Supaya apa? Mukhafatan ala saqam, karena takut penyakitnya tidak kunjung sembuh. Ono wong duwe lara gula, wis mesti napa ngedohi manis-manis, ngedohi gula. Ono wong duwe lara stroke darah tinggi, wis mesti ngedohi napa? Iwak wedhus. Ana wong duwe lara tipes mah ngedohi napa? Sambel. Ini kecuali Pak Khairul. Khairul di mah, tapi nek madang ora karo sambel ora terima. Harus madang karo sambel wis mesti ngelus-ngelus wae. Nah iki ngaten Pak. Jadi ketika orang itu sakit, dia akan menjaga dirinya dari pantangan-pantangan yang menyebabkan sakitnya tidak kunjung sembuh. Nek ana wong lara darah tinggi sing iso ndadekke nemene lara darah tinggi iwak wedhus, karena dia kepingin sembuh ora berlarut larane, ya dia hindari iwak wedhus. Dia punya sakit apalah itu pasti pancen kepingin damai mari. Begitu pula bagi iki maknane napa? Wong niku nek sing duweni kepingin duweni sifat wedi dhateng Gusti Allah, dia akan menempatkan dirinya laksana orang yang sakit. Maknane akan menjaga dirinya dari segala sesuatu yang bisa menyebabkan bukti dia tidak takut dhateng Gusti Allah. Lah bukti nek dia iku ora takut dhateng Gusti Allah, nggih wani nerjang larangane Gusti Allah. Wani mentang-mentang karo Gusti Allah.
Gusti Allah ngakon sing apik awake dhewe ora gelem, malah ngakoni sing elek. Gusti Allah ngakon ngaji awake dhewe ora gelem ngaji, malah keprek. Totoan sisan. Gusti Allah ngakon zikir salat awake dhewe ora zikir salat, malah ngoten iki. Sehingga kalau kita benar-benar memposisikan diri untuk takut kepada Allah ben iso duweni sifat wedi datang Allah kan mudah posisikan diri kayak wong loro, berarti pantangan-pantangan yang menyebabkan kita tidak takut kepada Allah itu muncul, kita harus hindari. Apa lakon siap lakon sing ra benar, karena itu menjadi bukti nek awake dhewe ora wedi kan Gusti Allah. Wis gampang ngono bae. Akhirnya awalnya dia akan jadi wedi datang Allah. Wa qala lan ngendika sapa Mu'ad bin Jabal, sahabat Mu'ad bin Jabal. Innal mu'mina, sak temene wong sing iman iku layat ma'inu ora tentrem apa kalbuhu atine mukmin, wala tasbunu lan ora tenang apa rawatuhu akale mukmin, hatta yukhalifah sehingga iso nglewati sapa mukmin jisra jahannam jembatan kang ana ing dhuwur neraka jahanam, wara'ahu ing dalem durine mukmin. Niki Mu'ad bin Jabal nate ngendika wong ku kok iman. Ya, kita ini kan punya iman. Kalau orang itu punya iman, percaya datang Gusti Allah, percaya datang malaikat Allah, Rasul Allah, kitab Allah, hari kiamat, qada dan qadar, la yatma'innu qalbuhu wa la taskunu ra'atuhu, maka hatinya tidak akan pernah merasakan tentram, akalnya tidak akan pernah merasakan tenang. Maknanya hidup ini susah gundah gulana, ora iso seneng-seneng, hatta yakhlifa jisra jahannam wa'al, sehingga dia berhasil melewati jembatan di atas neraka jahanam, yakni apa? Siratal mustaqim. Jadi uang niku nek iman selagi belum sampai bisa melewati siratal mustaqim, durung tenang pikirannya, durung tenang hati, kepungsu, susah, panik. Kenapa? Siratal mustaqim niku merupakan hal pertama sing diwedeni wong, hal terakhir sing paling diwedeni wong iman. Sebab kaya apa wong niku nek urung iso lewati siratal mustaqim, durung mesti mlebu swarga, durung mesti selamat saka neraka. Dadi susah. Wah, wis kiamat, wis dihisab, wis ditimbang amale. Lah kok gerek piye aku nang sirat? Iki susah. Apa meneh ning susah kok piye aku iso lewat sirat apa ora? Jadi iso tenang atine, iso seneng atine, iso tenang pikirane nek dia sudah berhasil melewati siratal mustaqim. Nah, siratal mustaqim dalam titian, dalam ajaran, ya, siratal mustaqim kan jembatan yang membentang di atas neraka jahanam. Sirat kalau wong itu bisa mengamalkan siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Wong niku ning dunyane iso duwe lakon sirat mustaqim, maknane ajaran-ajaran sing bener, lelakon-lelakon sing bener, pemahaman sing bener, dadi pola pikire bener, pola jasate bener, pola atine bener, pola rasane bener, sesuai dengan an'amta 'alaihim, yaitu para nabi, para rasul, para wali, para auliya. Akhirnya engkau neng akhirat tetap iso dan dadi gampang mulai ngambah siratal mustaqim. Jadi penentu siratal mustaqim mudah dan tidaknya kita lalui niku sebagai seberapa kita beramal siratal mustaqim ning dunya niki. Jadi
Jadi makanya akhirnya ning dunya niki waduh lakonku wis bener apa durung, cara pikirku wis bener apa durung, rasaku ngilmu rasaku wis bener apa durung. Jadi akhirnya bisa ya, pola pikirnya bisa, pola jasad bisa, pola rasane bisa dan bener. Sebab manungsa niku selalu dibalut oleh nafsu dan setan ben rumangsa bener. Jadi niku ning Quran niku ngeten. Manungsa niku termasuk perangkap setan niku manungsa akan digoda berpikir melakukan maksiat, melakukan kesalahan, tapi dia itu berpikir bahwa itu benar. Jadi lakon salah dipoles karo setan kalau nafsu ketok benar, ketok benar. Jadi ini yang menjamur marak di tengah-tengah manusia. Duwe lakon salah, duwe pikiran salah, tapi dia itu rumangsane itu benar. Karena ini memang jebakan-jebakan setan, duniasi dari setan. Makanya kisah bagaimana mukhalafatul nafsi, mukhalafatul setan, terus bagaimana jihadun nafsi, jihadul setan itu harus kita terus berarti. Wa qala lan ngendika sapa Bashar al-Hafi, Syekh Bashar al-Hafi, al-khawfu tewati iku malakun kaya dene malaikat, layas kul kang ra gelem manggon sapa malaikat illa fi qalbin muttaqin, ing dalam atine wong sing takwa. Syekh Bashar al-Hafi nanti ngendika sifat wedi dhateng Gusti Allah iku diumpamane kaya malaikat. Lah malaikat niku napa la yaskunu illa fi qalbi muttaqin, malaikat itu tidak akan berdomisili, tidak akan bertempat kecuali di dalam hatinya orang yang bertakwa. Sebab hati niku kan gawe rebutan jenenge malaikat kalau nafsu karo setan. Terus bisikane Gusti Allah niku wabeh rebutan. Sing ora iso ngrebut niku bong, sing ora iso direbut Gusti Allah. Tapi Gusti Allah niku ora dominan. Tergantung awake dhewe iso nglebokke ning sirine awake dhewe napa boten. Nek sirine awake dhewe wis kelebur asma Allah niku baru liyane mental dhewe nyerang mental. Tapi niku kan ora gampang. Harus takwa. Nah, ini akhirnya sing perang niku sinten? Malaikat di hati kita. Dikeroyok oleh nafsu karo setan. Nah, niki berat nglawan nafsu tok wis berat, tambahi setan tambah berat. Akhirnya menungso niku poyang-payung, sering bingung, sering gelisah, sering susah, yang tidak beralasan, yang tidak dibenarkan. Susah sing ora dibenerke, sedih sing ora dibenerke. Sebab ana susah sedih sing dibenerke agama, ana susah sedih sing disarano agama. Ya susah sedih sing dibenerke agama yo iku piye? Khauf iku mau. Piye iki aku untuk ridhone Allah napa boten lelakonku kaya ngene, ucapanku kaya ngene, njur aku piye ning akhirate. Sementara sedih susah sing disalahno agama. Wah, berpikir iki piye kok aku. Nanti berpikir tentang dunia tok. Susah karena dunia. Niku susah sing diwodo agama. Nah, ati sing takwa niku ati sing gelem menang. Gelem menang datang Gusti Allah. Cara bahasa ilmu tuwane ning akhir-akhir tane urip ana wukuh bikal atine mandek konsentrasi datang Gusti Allah.
Jadi sehingga perang untuk mengusir segala sifat-sifat yang tercela, memasukkan sifat-sifat yang terpuji, nanti diterjemahkan dalam kehidupan menjadilah akhlakul karimah. Nek wis ngono atine terjaga. Kalau gitu malaikat punya tempat. Nek atine awake dhewe wis tata, atine awake dhewe sudah siap untuk berperang dengan nafsu, dengan setan, malaikat bolong, malaikat mendominasi, malaikat semakin punya tempat di hati kita, dan Allah pun semakin mencurahkan kekuatan, semakin mencurahkan rahmat, semakin mencurahkan kedahsyatan kepada kita lewat hati-hati kita, lewat hati kita. Nah, saya kok benar-benar menjadi manusia sing militan ilallah. Jadi ini nek atine ora takwa, atine resik berarti awake dhewe ora napa ora duwe sifat wedi karo Gusti Allah. Ini kesimpulannya ngoten. Nah, hati niku bisa tak koreksi dengan dohir. Sebab hati niku pemimpinnya dohir. Jadi napa nek dohire apik niku asal mulane beda iki ra bicara munafik meneh ya. Nek dohire apik atine berarti apik. Ida sonhat napa sonhat jasadukun unuh. Ida fasadat jasadul unuh. Di mula saiki nek atine ra takwa berarti napa ora ana rasa wedi dhateng Gusti Allah. Padahal rasa khauf wedi niku termasuk akhlakul karimah. Akhire atine ora kanggo malaikat. Akhire rusak atine. Nek wis rusak atine, mula dohire jasate pun prilakune juga rusak. Jenenge ra wedi karo Gusti Allah ora ana kontrole, ora ana merasa terpantau, ora ana yang merasa diremot, tidak merasa dikuasai oleh Allah. Wa qala lan ngendika sapa Abu Usman Al-Khairi, aibul khaif fi khaufi. Aibul khaif utawi cacate wong sing wedi dhateng Gusti Allah iku fi khaufi terletak ana ing kewedinane khaif. Wong sing wedi maknane orang yang takut kepada Allah itu kekurangannya bisa kekurangannya, kesalahannya, cacatnya dari kadar takutnya bisa dilihat dari sifat takutnya itu sendiri. Makanya wong wah kayak wedi tenan karo Gusti Allah, ngaku wedi karo Gusti Allah iso didelok. Kamu mengaku takut kepada Allah bisa dilihat bener mbek orangnya seberapa kadar banyak kuat dan tidaknya takutmu kepada Allah fi khaufi, di dalam takutmu kepada Allah itu sendiri. Nah, ukurannya takut kepada Allah itu alamatul khauf al-hazan daim. Uripe susah terus. Susah nek orang ngamal. Susah nek orang ngaji. Susah nek orang salat. Susah. Kalau tidak sampai mengerjakan perintah Allah. Nah, dadi maneh lho ngaku wedi karo Gusti Allah kok ora salat. Ngaku wedi karo Gusti Allah kok ora ngaji. Ngaku wedi karo Gusti Allah kok ora zikir. Nah, niku hok sakjane. Wah. Pengakuan dusta. Wa qala lan ngendika sapa Al-Wasiti Imam Wasit, al-khaufu utawi wedi iku hijabun penghalang bainallahi ta'ala ing dalam antarané Allah wal 'abdi lan kawula. Nah, Imam Wasiti ngendika wedi takut itu merupakan penghalang antarané Allah dengan hamba. Jadi nek hamba ya wong niku nek duweni rasa wedi karo Gusti Allah niku ora iso los. Kaya jenengan iku nek duweni wedi karo wong niku akhire kan ra los. Sampeyan suwan kiai wedi kan ra iso los. Arep matur wedi, curhat tidak bisa los. Mangke kula wau ngajeng napa kondo bahwasanya dengan takut niku akan lemper. Ora iso los. Justru melemah.
yo orang hasrat ora semangat nglakoni apik, ya orang punya daya nglakoni elek. Akhirnya untuk menumbuhkan aktivitas positif harus dibangkitkan dengan sifat roja, pengharapan terhadap rahmat Gusti Allah. Nek wedi tok ijabun bainallahi ta'ala wal 'abd ngontrak. Ya, tidak akan beraktivitas yang positif. Wa hadzal labu utaikilah pengertian fikah itu dalam hadzal labu iskalun utai ono kemuskilan bingungake. Kata-katanya Imam Wasiti ini membingungkan. Ono sing ngoten. Wa makna utai maknane membingungkan kuwi annal khaifa sak temene wong sing wedi. Iku mutaliun wong sing ningali li waktu sanen marang tukang bakal kelakon. Karena apa? Pada dasarnya orang yang punya rasa takut, wong sing wedi itu berpikir jangka panjang. Mutaliun li waktu sani mikir ningali berpandangan besoknya itu bagaimana. Engkau piye? Ora saiki, tapi engkau waduh, aku kok nak bali piye? Engkau esok piye? Sesok piye? Berpikir ke situ. Nah, iki yang dunia, so ini akhirnya piye? Jadi berpikir jangka panjang. Gara-gara memikirkan engkau, memikirkan sesuk kembali, akhirnya timbul rasa wedi, karena kehilangan perkara yang dicintai atau tertimpa perkara yang tidak dicintai. Itu kan bingung di akhir. Itu iskal. Wabna'ul waktu sedangkan utai abna'ul waktu anak-anaknya waktu yakni para sufiyah, orang yang tidak berpikir besoknya, yang penting berpikir sekarang ini. Sekarang ini bagaimana saya supaya berbuat baik. Mbuh, engko akibatnya aku ra ngurus. Sementing saiki aku kerja, engko piye mbuh. Sementing saiki aku ngamal, engko piye mbuh. Sementing saiki aku ngaji, engko piye mbuh. Jadi tidak berpikir bagaimana nanti, tapi berpikir bagaimana saat ini. Tapi nek al-khaif wong sing wedi itu berpikir bagaimana nanti. Wa abna'ul waqti orang yang sudah jarem ketasawufannya bagaimana saat ini. La tatlu ningali sapa abna'ul waqti, la tatlu akan orang berpikiran iku maksud lahu kedue abna'ul waqti fil mustaqbali ing dalam mangsa kang bakal lakon. Jadi abna'ul waqti wong yang sudah ndresep ilmu tasawuf niku tidak berpikir engko piye. Ora berpikir surga neraka, ora berpikir amalku diterima mbek orane, ora berpikir sesuk arep mangan apa, madan apa, ora berpikir sesuk arep kumpul sapa. Sing penting sekarang ini saya berpikir, saya melaksanakan hal-hal sing positif. Sementing saiki aku kerja, sementing saiki aku ngaji, sementing aku salat. Engko mbah wala pasrah Gusti Allah. Wa hasanatul abrari hale utawi pira-pira kebagusane wong sing bagus iku sayiatul muqarrabin saere-ere wong sing padha parek Gusti Allah. Dicara iki saapik-apike santri iku saere-ere kiai, saapik-apike kiai saere-ere wali, saapik-apike wali saere-ere sarendah-rendahe nabi dan seterusnya. Dimulai ini untuk membatasi diri ben orang kemalungkung, tidak merasa lebih daripada yang lain. Sami itu kru sapa isun Ahmad An-Nuri ing Syekh Ahmad An-Nuri yaqulu hale ngendika sapa Syekh Ahmad al khaifu tewa sing wedi yarbu melayu mirabi saking aduh saking aduh dateng saking Gusti Allah ila rabbihi maring nyedak dateng Gusti Allah. Al-khaif yaruhu min rabbi ila rabbi. Orang yang takut itu artinya orang yang lari dari menjauh, dan orang yang lari dari jauh kepada Allah menuju untuk dekat kepada Allah. Mana nih? Wong ku nek lari semua aduh menuju ning cedak. Wong sing wedi iku mlayune wong mau
sangka adoh menuju cedak. Mana jenengan iku tak panggil. Gusti Allah kan memanggil kita, menyeru kita, memanggil kita untuk masuk surganya, memanggil kita untuk masuk agamanya. Dipanggil niku nek pancen wedi, pati-pati mau dipanggil iku kan ijek adoh. Saiki nek pancen awake dhewe wedi iku akhire nyedak onjis niku dawuh. Panjenengan misalnya adoh tak ceduki niku langsung nyedak bukti nek wedi. Lah adohe menungso saiki iku mergo maksiat. Adohe menungso mergo lakon-lakon sira bener. Jadi menungso tambah maksiat, tambah dosa Gusti Allah. Kalau dia kemudian punya rasa takut, maka dia akan tobat untuk kemudian mendekat kepada Gusti Allah, meninggalkan maksiat-maksiat yang sudah dilakukannya. Wa qala lan ngendika sapa ba'dukum sebagian ulama alamatul khaufi utai tanda-tandane wedi datang Gusti Allah iku at-tahayyuru bingung ala babil ghaibi ing atase utawa ing ngarepe lawan kang samar. Sebagian ulama ngendika tanda-tandane wong ku wedi datang Gusti Allah iku bingung di depan pintu yang samar, pintu yang tidak jelas, pintu ghaib. Maknane napa? Bingung. Rono salah, rene salah, di mana-mana wedi salah. Dari segala penjuru wedi salah. Niku tanda-tanda wong wedi datang Gusti Allah, akhirnya hidupnya terkendali. Suila ditakoni sapa Junaid Imam Junaid anil khaufi tentang wedi. Faqala maka jawab sapa Junaid. Tawakkul kubati ku kuwatir kena siksa. Ma'a majaril anfas sartane mlakune pira-pira ambegan. Imam Junaid nanti dibontang wedi tentang takut. Menurut panjenengan niku wedi niku napa? Oh, beliau jawab tawakkul ukubah ma'a majaril anfas. Wedi niku berarti yo kuwatir napa tertimpa siksane Gusti Allah dalam setiap ambegane. Jadi urip niku detak jantungnya, hembusan nafasnya selalu deg-degan. Keluar metune nafas dibarengi rasa deg-degan, engko nek nafase keluar metune niki ora dibarengi pikir dateng Gusti Allah. Tapi leno sehingga ketika dimintai pertanggungjawaban tidak bisa bertanggung jawab. Ya wis akhirnya kena siksa. Niki sehingga mempergunakan bukan hanya waktunya, fi kulli waktin, semua waktunya, detak jantungnya, nafasnya, mlebu metune nafas. Nah, sampai ana sing ngarani dikir anfas, ana sing nafas nufus. Niku dibarengi dikir kalau Gusti Allah lakon sing genah dan seterusnya. Karena polanya niku maknane wedi. Wa sami'tu lan krungu sapa ingsun Aba Sulaiman ad-Darani yaqulu hale ngendika ma faraqa ora misahi apa al khaufu wedi qalbani ati illa kharraba angin rusak apa ati. Abu Sulaiman ngendika ma faraqa al khaufu qalban illa kharraba. Hati itu tidak akan rusak kecuali ditinggalkan oleh rasa takut. Jadi nek ati wis ora ana rasa wedi dhateng Gusti Allah mesti rusak. Nek atine wis rusak engko jasate tingkah lakune ya rusak. Mula cara dhuwur mau al khaufu ma'akun la yakun illa fi qalbil muttaqin. Jadi ati apik mbek urane iku ana napa? Ana rasa wedi mbek urane dhateng Gusti Allah. Nek ati ana rasa wedi dhateng Gusti Allah dadi apik. Nek ora ana rasa wedi dhateng Gusti Allah dadi rusak. Nah, rusak orane ati tergantung napa? Niku menentukan rusak orane jasad. Maknane manungsa iso rusak uripe, gaya hidupnya itu tergantung dia punya rasa takut dan tidaknya datang Gusti Allah. Wa sami'tu lan krungu sapa ingsun Aba Usman yaqul hale ngendika situl khaufi utai benere
Wedi wa yasikul khauf iku alwaraqu ngedoi anil asal sange pira-pira dosa doiran ing dalem doiri wa batilan batine. Abu Usman ngendika, takut yang benar, takut sing ora etok-etok, takut yang bener-bener takut niku nggih alwaraqu anil asal doiran wa batilan. Dohir batine ngedoi dosa. Sebab dosa niku ya ana dosa dohir, ana dosa batin. Dosa dohir tolak ukur ning syariat, dosa batin tolak ukur ning hakikat. Jadi batak-batak sing elek niku pun dosa secara batin. Niku didoi, niku nek pancen napa wedi dhateng Gusti Allah. Wa qala lan ngendika sapa Dunun al-Misri an-nasu ta manungsa iku ala tariqi tetap nambah daran sing iso ndadekake usul dhateng Gusti Allah. Malam Yesus lagi ora ilang anhum saking nas apa khaufu rasa wedi dhateng Allah. Fa idza zala moko nalika ilang anhum saking nas apa khaufu rasa wedi dulu mau kesasar sapa nas anitoriki saking dalan sing iso ndadekake usul dhateng Gusti Allah. Dunun al-Misri ngendika manungsa iku senantiasa berada dalam jalan atau amalan-amalan sing iso ndadekake usul, iso ndadekake makrifat. Manungsa iku senantiasa ada pada titian jalan lakon-lakon sing iso ndadekno makrifat dhateng Gusti Allah selagi dia itu punya rasa wedi dhateng Gusti Allah. So kapan ini kudu rasa wedi Gusti Allah, dia akan secara zahir batin akan menjadi larang Allah usah lakoni perintah Allah. Jadi sepanjang itu dia berada pada posisi jalan yang bisa menyampaikan dia kepada makrifat dhateng Gusti Allah. Fa idza zala anhum al-khauf dalu anit tariq. Oleh sebab itu ketika manusia itu sudah tidak punya rasa takut, dia keluar dari jalan yang itu artinya dia keluar dari jalan yang bisa menjadikan dia makrifat. Wong kok wis ora duwe rasa wedi dhateng Gusti Allah wis ora bakalan makrifat. Jadi makrifat mbek orane bisa ditolak ukuri bagaimana dia punya rasa takut dan tidaknya. Rasa takut dan tidaknya bisa dibuat tolak ukur bagaimana dia bergaya di dalam hidup ini. Sakara berdiri untuk berusaha mengamalkan apa sing mesti diatur oleh Allah. Buat mungkin manfaat. Al-Fatihah.